Kunti kok mboten ngakoni anak ning itu iki. Kunti kok mboten ngakeni anak teng Karna. Sing mau ngakoni Karnane. Oh, berarti wali iki. Berarti kudu malah sing mboten ngakoni niku Karnane. Nek jane Karna ku batine yo ngakoni. Berarti ngakoni aku ki anake dhewe kunti. Nek kene ngopo lalakon kok digawe kaya ngene iki salah sapa ta iki jane? Kula Karna bar ketemu karo Kunti nalika Brata Yudha pas Kresna Duta kae. Bar apa kuwi candi Tama Kawedar kae. Karna terus akhire arep adus. Nggih. Nah, neng Begawan Bagiratri ketemu Kunti. Dirakon ra gelem kae. Nggih. Nah, ora gelem kuwi jane Karna kuwi ngakoni kuwi mbokku. Ning kepiye yo? Dadi Karna yo dilema. Ngono lho. Pun penjenengan Kanjeng Ibu ning njemeni Karna yang Kunti mungkin nek kula pejah Pandhawa tetep bangsa nek Janaka pejah Pandhawa tetep bangsa mungkin jangkepe kula nah ngono ta kae nggih nggih lunga klepat kuwi Karna kuwi ning dalan kuwi ndase dijeblek-jeblek ngono watu dijeblek-jeblek ngono kuwi tan lelakon kok kaya ngene sing gak lakon kaya frustasi lah iya nek aku nek gawe lakon tak gawe ngono sejauh yang pergi hah? Piye-piye? Kalau Dewa titik yang ulangi Wisnu, nah Wisnu itu duit lho kan? Duit? Pulang itu duit-duit jadi, kalau Dewa titik sana ditaruh Basuki Basuki itu bisa maling lho oh, Dewa berarti peranunya Basuki, Pak ya. Dewa Basuki, wah tapi nek jari Mas Seno ini kok kalau Dewa ini yang cokol hujo mati ini gen pari kesek gitu Pak? Iya, lah kan pari kesek grogol kan? Ambo tadi pariset ratu. Jadi ratu tadi belum mati teng kriku to. Nek dadi dadi pendita sapa? Oh, penditane kena anu cara yoga kok. Lho lah iya. Lah monggo nek pariset di pendita dhewe nek cara yoga. Lah kuwi pasine cara pasine wis beda Mas, dene karo. Monggo. Nek kena kene pariset dadi ratu iki penditane kena dadi anu ning Baladewa ana Pak. Resi Curiganata ana kok jenenge kok. Dadi sing ngembangi Parikesit ki Baladewa. Ning jenenge wis Reksi Curiganata, ora Baladewa. Nek yojo malah dibangetke, Baladewa cedal. Tapi jayane Prabu. Apa kira-kira aku kepenak kuat dadi ngono gunemane ngono kuwi pisan. Menapa leres sungkune menika dites sing Bathara Dwapara. Hah? Bukan Dwapara ora Dwapara. Heh, Bathara lho. Sungkune dites sing Bathara Dwapara. Napa sungkur ini sing Bathara Dwapara, Pak? Ora. Mboten, Mas. Nek kula sengkune kare Gendari niku dampit. Dampit. Niku tanpa niku nggih menungsa lumrah, mboten kesusupan Gandarwa, mboten sinten-sinten. Terus bojone? Hah. Bojone sengkune? Hah. Bojone sengkune? Hah. Bojone sengkune? Endang Sekati. Endang Sekati niku? Endang Sekati kuwi tukange pijet sama Pandu karo Kunti. Ning rupane ayu, rupane kaya Kunti. Sik, iki mau sing ngurung. Anu mau apa sing dikit, Pak? Anu. Coto itu menembuk masalah negara mestina ngamarta ilang kok, Dik. Seneng-seneng. Sik, tapi mau kok sing agek iki mau kok. Oh, anu, Sengkuni. Sengkune. Jadi Sengkune kuwi lahirnya dampit karo Gendari. Lah, apa sebabnya kok dampit? Prabu Gendoro, Prabu anu, Prabu Suwela. Prabu Suwela. Bapake Sengkune, Prabu Suwela. Kuwi duwe anak lanang pisanan jenenge Gendoro. Gendoro. Nah, kepengen duwe anak wedo. Kepengen duwe anak wedo. Lah, mongko kok jane kuwi anake kuwi jane lamang meneh. Ngono lho. Oh. Lah, mula karo Dewa ke dampit. Nah, metu dampit. Mungkin Gendari karo Suman. Mula piwulange Pesapati. Suman karo Gendari, Gendari karo Sengkuni kuwi ati siji dadi loro. Bener lho.
kula gendari iki ngomong apa wae sing Suman yo nggih wis sedika. Nek manut Suman dekar apa ya tak ewangi mesti ngono. Megane kampet wae. Nah. Oh. Lahirnya kalau Condro Dumukor itu ono pengen ono enten, Mas. Areng? Wonten. Oh. Condro Dumukor ya Prabu Condro Dumukor Ratu Tengguru. Ratu Tengguru. Tengguru. Mungsuhe Sanjang Renang maune. Areng ngrebut bojone Sanjang Tunggal. Lah saya menang niku anake Sanjang Sanjang Tunggal anake Sanjang Menang. Ya. Ya. Di kala semono tadi balandok. Nah aku lho ya, Ratu Tengguru Prabu Condro Dumukor saka judheke si Sanjang Tunggal bojone direbut, pokok perang kalah. Duwe anak wujude ndok. Ndoke cadak walange sisan ta ngono to. Nggih. Dek peneng, ger kliyang Condro Dumukor. Apa nyampluk gunung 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 ya Tengguru kuwi. Oh. Dadi negara teng apa kuwi? Ratu Tengguru negara Tengguru kuwi nek iso. Oh teng ngisor gunung. Ngisor lembah sarane. Heeh. Nek ngisor gunung enggak keneng apa kuwi? Ndok mau ke nyampluk gunung gununge peduat dadi kawah. Ki mau sing dokter lu mah dadi cahya telu. Sing niku Prabu Negara. Heeh. Nah terus Sanjang apa kuwi menang nyedaki. Kanmu piye? Kulon janipun kulon mboten milih kalih bojone. Tunggal. Kulon niku jane mung meri kalih panjenengan niku. Sampeyan sak sedane panti sak ciptane iso ketekan. Kula kepengin kawruh kalih panjenengan niku mung klentu mergi kula. Klentu dalan kula. Nek kowe iki tenan saestu kuwi ya wis. Ngene. Kowe tak wenehi sak perangan ngelmuku tak paringke kowe. Ning wujudku kowe dadi kawah kaya ngono. Tegese tarang apa wae sing cemplung ngene kawahmu. Nek kira-kira wong iki becik, ya, yo dandan ana ben dadi apik. Nek kira-kira wong kelakuane iki nasar, yo leburen kuwi wewenangmu. Oh nggih kukul. Wes. Dadi Condro Dumukor iki dudu papan nggon pepati. Pinggir penjajaran. Oh, penjajaran. Nek aku lho, entaran mboten rokok jane iki. Tah, ora no. Saiki kaya nggon tentara kae nggon apa? Nggon penjajaran kae. Napa leres Prabu Karno niku laire teng kuping, aduh. Dah ngele Mas nene kuping. Go, jane nggon penalaran mawon. Mula ra wak kula mau matur. Banyak nut jaman kelakone. Saat ini nalar nopo mboten, bayi kok metu kuping, apa ora jebol ke polo. Jadi nun sewu, Karno ki lahirnya ya metu dalane niku. Metu dalane niku. Nah, apa sebabnya kok dijenenge Karno? Karno niku kuping, gandeng bayi ini Karno niku aib. Aib niku wewadi, wewadi ning kraton. Niku karepe Prabu Kunti Bujo aja nganti ya apa kuwi wadine kraton iki keprungu karo riyan praja manca negara. Aja nganti dirungokke wong, kula banjur dijenengke Karno. Karno kuwi kuping. Mboten iki kuping batu iki. Nek kula ngoten. Ya wayang memang bisa dinalar masuk kata ya ora iso dinalar kan nggih. Niku tapi nek critane kan nggih iso dinalar kan Mas. Nek jaman saiki kan penalaran. Nek bentuke ya pancen ra iso dinalar wong kok ngono. Kok wayange digoleki tangan iki apa tengene ra temu. Ana nge wayang, wayange tangane ya ngarep karo mburi. Nah wong tangane tengen iki, mbok jengking kok tangane tengen ya iki. Nek ana wayang, wayang ra iso, ra iso. Wis lho ini PC pengpeto. Sesine pegawan kan ade peniti sing-sing. Hah? Begawan itu apa? Pendia Wisnu ini nites yang pengpitu ya nites yang pertama begawan itu Wisnu Ngoro. Wisnu Ngoro terus Arjuna Sosro sama Wisnu Ngoro Ngoro Arjuna Sosro yeah. Romo Wijoyo yeah. Kresno no. Terus Joyo Boyo Pak Joyo Boyo Agling Dharmo Beragling Dharmo Bro, terus Bro. Ratu Majapahit Prabu Bro Wijoyo terakhir Sinten begawan?
Jawa ini kan? Wisnukara. Wisnukara. Oke, ini pertama. Pertama lagi. Ini Wisnukara atau Kesnengkara beda ya? Beda. Ini Kesnengkara ya ada yang patih. Patih ya patih ya, Ratu. Masih patih ini Jawa ini enggak? Iya. Oh iya, ada yang mali. Nggak bisa, ini Ratu itu lagi Jogja ya, Pak Sigit. Ini kan lagi itu, kamu bisa melakukan tunggale patine masuk patine terjun apa terus sebenarnya gimana apa ya kuwi mumpung sakit ya iki bukune ora enak bukune ora enak kuwi bareng karo nek dibutuhke bareng karo tudung kala tudung kala kala tudung wow. Apa begitu Pendowo buta karo karo kalau kuwi buta janaka werkudara kembar baru tak buta cukup leleken kae buta ke ora kenek dulu ora kenek kok buta kae jadi apa minuman karo Semar minuman karo Semar baru Pendowo metu wis metu buat pun ya iku lo nyuruh pamit bali Semar perintah karo Tresno hei Sunan Darawati sama nak Wisnu yo kakak Semar Torokolo maku jorong, nene buat ikun jorong urusoi. Kok Torokolo melaku cacak karo kentok, bel tak matur. Wih, tak, kok itu tatur, pak riai. Tuh, aku kok bawa si Joko yang ngone kakang. Kue rat, kanak yang ngono rau dong, urusui, biar enak prak gede, atau itu dia dengan. Tak sih, oke sih. Belum tentu itu panen, Torokolo. Ya, benar. Ini sak durga mati ya? Eh? Sak durga mati ya? Sak durga ini di kunjoro ini sak. Wih, karo lakon pas bisa diracun. Oh. Ini juga gak karpe antara usang jemi, Antarjo, Antarseno. Nah Antarjo kena mati ini aku kena buka. Ini aku gak karpe lah, buatan kacing buatan nguwai lakunnya Broto Yudho sing asli tuh waktu. Karena kan karena bisa gede kalau untuk si Novi biji urip entek oke entek nah bisa gede nggak buat nek nek menurut jenengan bisa gede kok buatan gosong nek menurut jenengan apa bisa gede itu tuh mau sakit itu dipatah nih ya buatan maksudnya kok orang bosong orang bosong harus itu nanti kalau mau dorong tuh dan biar alasan tuh ya pandangan bosen tuh bibit bijen mulanya bisa gede ya pari pacar bisa rapi tuh bosong. Hmm. Sakar-karpe si bocah. Ngono. Wis wis lair wis nglakoni penandang. Wis sak paripulae. Ning bocah-bocah apik. Iku marang buku. Lan keadilan. Padha karo Tosena. Nek lakon Cik Sumong napa? Hah? Lakon Cik Sumong napa? Lakon Cik Sumong napa? Kawan Sumong, nek kawan Sumong aku ngerti. Nah, iki kan semua orang tak carangan itu, Pak. Ya, anu cara apa tadi pencipta. Nek anake Pandhawa sing mati niku Broto Yudho menggal kaca Abimanyu, Kirawan. Ya, Kirawan, Sumitra, Sumitra. Ya, Dosa, Prabu Kusuma, Bendo Kusuma wis tenan Janaka ditekke. Sing sisa nek Broto Yudho anak Pandhawa sing Janaka mboten enten sisa ya. Anak-anak Janaka mboten enten sisa-sisa. Anak aku turun teh, teh. Anak Ngamarto J, Kunto Molo, kau mati nenek. Apa suatu Tomo Malik? Oh, berarti mung sisa Kunto Molo toh? Kuliahin teh abe, teh. Tapi apa Kunto Molo kau paten di suatu Tomo? Suatu Tomo frustasi karena Kunto Molo. Har Prabi karo pergi mati jadi. Jadi apa gue? Di sini ada pocong molong di oh, gue udah tau lo lah jurno merintah aku doro lamar no perkiwati anaknya di bidang apa tujuh pelakon yo ngomong kakak kuto jawa merintah betul jurno lamar no di ngomong di perkiwati atas ngomong di pocong molong mau padu sih aku doro karo pocong jawa akaro aku ngestoknya dawe kurang ngestoknya dawe kakang Prabu kami mau. Bebannya mati patut. Dah.
Nek sudah sono ketok niku ponan masuk kaya majo tapi. Majo. Ajian. Niku bar grogol. Lah, adoh. Dua. Parke bukso ya. Oh, berarti pon parse pun mboten enten. Ratune gak disinten Gendroyono. Oh, Gendroyono. Gendroyono. Sasone prapate. Adine. Adine Gendroyono. Gendroyono. Matine perkara rebutan napa, Pak? Matine perkara rebutan napa iki? Sopo? Sing Sudarsono tugas. Tak ngono ketok ketok Sudarsono pantas nek. Pantas. Oh, yo ketok tangane. Matine mboten mati. Ora, Pak. Malah iki sing siapa Gendroyono iki? Mas tundung lagi. Oh, itu Sudarsono iki ketemu. Wow. Sing bener jane ya Sudarsono niku ya. Kalau beli walaupun lakon ini main jadi main lakon putih dosok Griwon apa tadi? Hah? Lakon putih dosok Griwon itu nanti dosok Griwon lakon dosok Griwon di Pati di oh Pati dosok Griwon kok putih eh orang Pati lagi ano di Pati yo di Pati kena Pati kena itu Griwon itu akun tangga kena wi siapa wi cuma kali masa tomurco sak sedewa murca wis dadi ratu sedewa senopati ne dosa griwa narpati dosa griwa ora diwa kunjoro saking kunjoro kae dak ngamarta kuwi kocok kan dadi senopati kan kota ketak dah gedang tiba tawane ntrodo dadane wedok jenenge Endang Guritno kae. Eh, sing dadane ora narodo, Mas. Sing dadane Pak Kresna. Dadi Endang Guritno ya, Pak? Heeh. Kresna. Rodo. Lah, lah. Lah, sik ta. Lah, saiki nek iki katekoce dadak sing anu karo Kresna, wis Kresna dhewe ndak tepindak aja ndak rampung. Ngono lho. Dadi tiba ketemu karo si ntrodo dadane dadi wedok kon bali kae. Nah perkara danten kuwi mung sanggit, tidak masalah. Nek nambah iki kesno mbiyen. Lah kuwi lah makane kan mung sanggit. Ya kepe kuwi ra ora kesno ora iso dijelilan ra kenenggo. Wong kuwi ra nek patokane wong kuwi ya kira-kira ya mung. Terus Iwan. Ya kuwi wis endah kuwi. No. Bali ketemu karo Dasa Griwa. Ah, Dasa Griwa seneng Gandrung. Gandrung. Endah Guritno mau. Kon metani kae. Petani baru petani protok dasi kan aku dah cuk dan cungkal so kriwo. Ini wes malah kau kocok. Ini malah kau kocok mana? Protok aku wes malah kau kocok. Malah pergi mbahmu. Eh, kulit nawi suara aku kok jadi gede men. Iya, kok kayak tumo. Tumo, gua mengajar petani mal. Kan petani mal. Ini gua mau lanjutin mau ngatain ini. Iya. Kaya jenis tengah lakon cara ini jadi carangan carangan saya sambungan buat itu sing Kurawa sing urip Kartomarmo Kartomo Swatomo Swatomo kan orang Kurawa pak orang masuk bro kan iya karo Kerti Widu orang Kurawa aku sing isi urip rak meng Kartomarmo iya Kartomarmo Swatomo karo Swatomo Swatomo ada yang Kurawa bisa Bedah lo kok polo nyetel kaset mas, eneng kena aku, neng di channel neng. Wonten Demak, wonten makamnya Punta Dewa, niku, anu. Monggo. Monggo, Punta Dewa kena orang kena, ya masalahnya Pak Ayang ki, orang ini. Bungus, para kena jadi neng. Belum. Lah, pertama kendali sabdo ya enak. Tapi kono neng peribudani. Oh ya kena kano, gue neng peribudani. Makane pakde neng kaya lakon panten yo kenalaran sedikawi ngono lho. Nalar kita harus bermain zaman saiki mosok jek kuwi ya. Matine Begawan Wisrawa meneng nganu YouTube eneng. Ngetel. Teng lakonane to adine Bedah Lokapala kan. Nah, Bedah Lokapala. Kalau kau polan kaset di kecelakaan, kau yang dosamu kau yang kecepet lawannya mas.
Kulo nate kawon ninggih Bagas Pati menika dawuh kalian Kutane Semar lah. Bagas Pati napa tau dadi mantun Semar. Niku lakon napa? Bagas Pati kok rabi anake Semar. Tau. Jadi Bagas Pati jane ra anak Semar ra. Edan sapa? Jadi berarti maksudnya Budi Serowo lebih bener putu di Semar asli dan bikin jalan. Budi Serowo. Bagas Pati kan? Bagas Pati hubungannya kan Budi Serowo kok. Dari Narosomo? Salyo? Salyo? Enggak. Layo, kira si Narosomo ini ya. Terus siapa kok Budi Serowo kok ya putu di Semar? Betul kan Bagas Pati rapi apa naik Semar itu ya? Karena rapi anak Semar dan anak buahnya Pujawati niku, di Pujawati dirapikan orang semua, ya Pujawati ngelarke, tulis tau bukan? Dijo, lah monggo kan di, lagi kan putune sempal yo monggo, raya monggo, ini gon-gon pedalangan raku cat menu, menu lo, jadi orang, aduh, indah, sopong menu, ing, Bagas Pati juga bagus, terus. Sopo kuwi. Aduh, semaringan teh. Yo, tadi lani ning kok aja kaget yo. Wis ada anak-anak ya kowe. Iki anak bojomu kudu. Dali ning arepmu meneh mulo. Sopo kuwi Pujawati bandi anak karo sopo. Ki Bagas Pati iki bandi bojo karo anu lairke. Sopo kuwi? Anak Pujawati mati. Lah dadi mati konjuran. Assalamualaikum. Apa hubungannya Kraton Mandura sama Pulau Madura? Gak eneng. Gak eneng. Ini mas, ya, wayang itu sebenarnya itu di Indonesia itu gak ada. Sebenarnya ini kenalan sejarah lebih asli loh. Wayang itu aslinya dari India. Ceritane dan dibawa ke Indonesia diramu sedemikian hingga yang bagus kira-kira ketok yang tau ini kejadian yang ada di Indonesia terutama Pulau Jawa ngoten. Nah, wayang aslinya itu cerita wayang aslinya teng India cerita loh tapi nih wayangnya bentuk wujudnya wayang itu asli Indonesia dan cerita-ceritanya diramu sedemikian kayak kejadian yang ada di Tanah Jawa tapi anda kalau ada percayaannya bahwasanya makam ini ada gunung ini monggo itu sugesti masing-masing kepercayaan masing-masing monggo itu tergantung kadewasan awak dhewe iki kapanan puter lakon Narasoma eneng atak puter lali rekamane Pak Mantep ngono kok truno niku asale saking pundi kok truno iki tambahan niku nggih orang yang kutuk yang mereka nih pak dike hitam ya kayak gini mas kok pedalangan orang mung cengkuk no eneng lho jeneng wayang jeneng Bambang Pak Cepok napa nih mas Bambang Pak Cepok ini ada pedalangan dari Bambang Pak Cepok ini sopo ini tukang gamel gamelnya sopo sombo tukang ngepeli jaran oh pekate nah, pekate ini jadi ini sombo lungo nah, Pak Cepok kuwi mau ngetutke terus. Iku tak lakon lho nek. Hah? Medalen iku tak lakon lho. Ya sak lakon-lakone anggere metu sombo nek cara biyen. Enten Pak Cepok niku. Heeh. Wayahe digo cantik santri. Ora kok kaya sak kupo kae lho. Ya awake gak lakonan. Eh berarti kaya cekluk tuwa ning kok. Yo. Ah ning ora tetelan. Ora pritelan. Oh. Tuh. Ning kaya cekluk tuwa kae. Nek yo Pak Cepok ngoten. Iya Bapak, jane ora Pak Cepok, Pak Cepok. Cepok, Cepok. Oh, Bambang Pak Cepok. Heeh. Parapane Bambang Pak Cepok. Niku pekateke si Sombo. Heeh. Kuwi dakso nek petuk karo Kurawa ngono lho. Iku Pak Cepok iki jenengane Maidwer Durna. Dakso Pak Cepok iki nek anu perang bandingane nek sing duwe Prabuta ora jejer Pak nek dayane anggo Baladewa. Nah padahalnya sejarahnya Kresna, orang yang gugur Dewa mung budalan Sombo Setyaki lah aku perangnya jentong lodong kayak karena Pak Cewok kuih ini loh perang gecul oh perang gecul ya perang gagelan ini aku butuh aku nonton itu modal belas enak
Dan kan juga buat nate ngedal kene kan jenengan. Lah pun dua buat nate ngedal kene pas kowe aku ra tuku. Wah, tak kira kuwi wong tambah, berarti wis jaman bapak. Biyen ki perang pertama iku ra Setyaki karo Patihan to. Nek mbah iki biyen wayang lorek karo wayang kunyi kan lho, tatakan karo kuwi biyen pertama kuwi gagalane kuwi. Mula benemane ya sak ming guyon anggere bar apa ki tatakane diantem karo Perbowo kan melayu ketemu karo Untam Lodok nangis ae. Ngopo? Wong perjure gerang nangis. Wah, ini kalau kula ketemu kali perjure. Jadi perang perkarane rebutan dalan iki, Pak. Dalan go rebutan mau ngukur ngarepku kae perang meter. Apa? Apa sih? Kok kula nyon biantu. Mujur ngono. Dua pure ngono. Ya mujur. Mantine nyewuwe. Ibu nyewu ra undang aku. Nang rada iki. Metu nek. Oh, panganan secukupan kok kanggo masalah. Oh, bojomu nyilih pring cangkir nggonku. Bojone lucu lawas men. Oh, taun lucu lawas. Jan lucu lawas sing apik-apik lho, semu-semu lho. Ane yo saiki yo wis ora kato. Oh, ngantek dadi anu to dadi tembang. Kembang jambu, kembange wong e wo nyewu. Kenang apa kancane diaturi kok aku ora. Ora kato. Bayang iki dhisik lucane. Apa betul wayang Jogja bagus untuk pacaran, kalau untuk sabetan enak wayang ini. Sabetan penak wayang Solo, Mas. Nek sabetan lho. Nek dikon sabetan kaya gaya Solo ini nek nganggo gaya wayang Jogja kurang ribet. Ribet terus sebabe kedawan tangan. Nah, kan terus kadang enten untuk sangkuk ngoten nangel, Pak. Iya. Jogja ini kedawan tangan, Mas. Jadi angel. Coba kuwi cok pundake cendek buri. Nah. Jadi angel. Corone enggak simetris. Gus sabetan gua anu kurang penak nih wayang Jogja. Bukan untuk pacaran bukan. Makanya sabetan wayang Jogja kedawan Jogja karo Solo kan beda. Neng, yo gumantung pakulinan. Yes. Tapi kepenak apa ora? Iku mung kari pakulinane dalange. Nek wis kulino wayang Mataraman, nganggo wayang Solo yo ribet. Wis kulino wayang Solo nganggo wayang Yogyakarta yo ribet padha wae mulo pakulinan. Sing penak sing ndi? Mergo wis kulino atul karo wayang. Betul, nah. Pak mantep. Pak Cewek ada sebab bapak saya punya tinggalan mbah saya, Mbah Gondo Suwiryon Jombor. Enak, enak. Nek, Mbak, coba Mbak Gunawan, wajah ketoke. Namiku lo Bambang Suto, namiku lo Bambang Pak Cewong, Pak Suto, Suto Pak Ekedel, nungguin. Pak Ekedel? Pak Ekedel, dia anak jenis Ekedel. Orang Gudel ini Ekedel. Pak Ekedel, Pak Ekedel. Suto Pak Ekedel. Pak Ekedel kan jermu nih, Suto Pak Ekedel ini sopo, kedama. Aku ya perlu Pak Ekedel, ngomong samping ngomong kaya. Nah, saksa harus menopo dulu. Nopo itu suruh bangun drono. Dari Dewi, lincah semito. Lancar, lincah semito. Bangun langkering semito. Terus, sing dari Dewi, karan anak Pak Bugel. Ngono ya, Pak. Nek, kalau kan Pak Petro. Nek, wih, nek pas apa? Nek pas, sak songo pindu kayak ini. Tambahkan ketemu karo sabrangan. Kalau karan anak Pak Bugel. Oh, jadi anakmu jenenge Bogel. Boten, Bogele dikron iki. Ki Bogel dikron iki. Wis utang sing iki utange menang kaya. Iki ya utang sing iki. Asik no. Ana lakon carangan beda gak apa-apa Mas lakon carangan, semarang kayangan lakon carangan. Jadi kayangan kuwi lakon tarangan dirubah yo kayangan ora yo kena basa Wahyu iki ya mong sing pakulinan sing umum Wahyu makutha rama Wahyu cakraningrat liyane Wahyu gawean Purbajati ngono Wahyu apa iki kenang jarane Wahyu eneng paugerane
Jadi Wahyu Purbojati kan ramonitis. Yeah.